Selamat pagi konco-konco. Sementara ini dhisik. Samirin lesu ngajak golek sarapan tul. Atas sepatune urung ditali. Piye to ki? Lho, ngono iki gak suka. Sarapan ning angkot sekali-kali. Sarapan karang-karang jati ya. Gila. Kesuwen. Bawa Mas. Lah kene ngajak anakku bareng iki. Oh, anak-anak sing ana kan bojoku. Lho, dhek yo melu ya bisnis. Dose iki lho. Dose. Heeh. Pokoke Enggak apa sih. Kita ngasih sangisan. Kita ngasih sangisan. Tak gitu. gak petok, Jo. Besar. Gak petok. Kleru. Seger, seger. Latne. Iya toki kau mulek ya. Bosnya lagi mangan nih. Wih, mantap kan. Yes, jan klotol nikmat jare. Najan mung sego pecel, nikmat. Yes. Tiga ora nek tujuh aja. Lah piye? Jepit kain-kain ngarepe karo pabrik lilin iki. Harus kecepet ning jero. Iya. Ya ora apa-apa jane jero pabrik. Pabrik bae. Dari madalan di. Ya. Pabrik itu. Posisine nak ning iki lho wae kene. Iki pabrike. Lah iki lemahe pabrik neh, iki rene pabrik neh. Itu di rumah. Ini pojokan kene lem. Ya. Berarti nanti jalan. Nanti dalan. Nanti dalan kono cuma kita.